ilaheng awit nam astu nama sidang ditahulun Pandu Diwayana lan garwamu Madrim wis temeka titiwancine manut kesaguhamu kudulun sendal mayang mancing Yomaniloko. Mendung peteng hanggameng anglimputi gumuruh swaraning langit gumleger gebyaring kilat kaya handigar bawana swasana tintrim tinempuh maruta ingkang maweh kekes tumanduk sarira tumarcep kaya gaman sewu ingkang lancep tiase Sang Werkodara ngadeg njegret tatan kantenan ingkang pinandeng sekedhap tumenga ndulu ing akasa mulat sela selaning mega lumayang cakaton sunaring Hyang Candra ingkang remeng-remeng sayekti kaya gegambaraning alam pati ingkang nyata kebak wewadine ingkang maha kuwasa sayekti tan bangkit ginagapan tuhu angel ginarayang nadyan lakuning lelakon wis lungse ingkang tegese dumadining lelakon ingkang hanempuh kraton Ngastina wis lami hanenggih sedaning Sang Prabu Pandu parandene anggo nabet ing pepulunging manah Risang Werkodara dadya datan jenjem lenggahe tyas liwung ing raos yekti datan tentrem kula mboten kuwawi angampah seseking dada kula Kakang Mas menawi ngantos titi mangsa menika Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu Madrim tasih sineksa wonten ing Yomanilaka kawah Candra Dimuka
kula badhe sumusul Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Aduh Kakang Mas, awrating manah kula tanpa upami, kula mboten badhe saged nglampahi dening ngantos tetaunan penandang ingkang sinandhang dening Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Kakang Mas, Semareka den prayitna semurire iku ambalik titiyoni ong Trisanya Purnama Sit Gilar semedi tengahing latar milang lintang Bima Sekti ong megegegugegugeg mel sadulita mangu ing penggalih ndika Ndara momongan kula sedaya Ndara Sena Ndara Janaka miwah Ndara kembar kemanikan nyuraos menapa Gus? Wewayangan pasiksane bapakku Pandhu lan Babu Madrim nganti saiki ora bisa tak singkirke saka pengangen-angenku. Nadyan kepiye wae nyatane aku nalika semana nyipati dhewe jroning bapakku Pandhu lelaku. Swasana nalika kuwi tintrem jroning layap-layap aku roh klebate Bathara Yama Dipati. Dewa kang tukang jabut nyawa. Mung sak gebyaring kilat bapakku wis ora ana. Kaya diiris-iris marasku, kaya dirajang-rajang atiku. Bareng dikandhani karo kakek Abiyasa ing Saptawarga yen to sejatine sedane bapakku Pandhu nyemplung pasiksan. Merga bapakku Pandhu netepi kesaguhan. Kyai Semar, uripku ora bisa semeleh, rasaku ora tentrem. Nadyan aku isih urip meger-meger mangan lan turu. Nanging kaya tansah ngrasake pasiksane bapakku Pandhu lan Babu Madrim.
Mangke rumiyin dipun tata penggalihipun dipun tata nggih Gus. Rasane diselehke dhisik. Kula mboten maido. Semar mboten maiben. Pancen lakuning Sukma sing pun ngoncati raga niku pancen mung kari nampani wohing penggawe. Inggih niku wohing pendamel nalika tasih sugengipun. Bener luput ala becik pernah mboten pernah ing loka baka inggih ing jaman ngrika niku badhe nglampahi lelampahan merga saka woh darmane. Nanging nguncating nyawa saka ragane bapakku Pandura sakmestine. Mboten sakmestine pripun dibedol karo Bathara Yamadipati. Gagang Semar, apa lupute Bapa Pandulan Babu Madrim ing atase nyilih Lembu Andini wis nembung apa mestine. Tur sing nyili ya entuk kena ngapa dadak nanggung pitukon abot. Jare dewa, jare Jawata kuwi nggone ngadil Kakang. Keriyen nggih. Niku kabeh dadi piwulang. Piwulang piye? Niku kabeh dadi piwulang yen kagungan gegayuhan niku nek kliwat saka wates, kliwat saking bobot ukure niku marake mboten becik. Kejaba Lembu Andini niku titiane Bathara Guru, Lembu Andini niku dudu sapi lumrah. Ning niku sing biyen ngratoni jagat kulon, Lembu Andini niku anaking Jim Roh Patanam. Niku teluke mung karo Bathara Guru, nggih adi kula Guru. Lah, ingkang Rama Ndara Pandhu Dewanata niku bot-bote nuruti penangising bojo sing ditresnani, lajeng korup dhateng makartining Pancandriya, lali dhateng cacakane gesang sakmestenipun. Mboten biyen mboten saiki. Wong duwe bojo loro niku bojo sing nom jalukane mesti neka-neka. Mesti ngoten niku. Mesti mboten mriko mboten mriki. Nggih kaya ngoten niku. Sami gareng niku nggih ngaten. Petruk nggih ngaten, malah telu. Bojone jaman Lokapala nggih enten, bojone jaman Maespati nggih enten, bojone jaman Ramayana nggih enten. Sakniki pun jaman Mahabharata niku malah saya akeh. Niku Petruk. Nek Bagong sae. Ngomongaken setunggal nggih menika. Awit Bagong rumiyin gandrung kalih wong wedok tukang nembang. Gandeng dhek iso ngendangi, lah katut. Ndara. Yen dikon rembug bab adil, Gus. Nuwun sewu nggih. Lakuning hukum donya niki mboten beda kaya lakuning bumi sing ngubeng garis cakra walaning srengenge. Dene srengenge niku tetep adil nyorotke pepadang lan ngratakke daya panase. Sinten sing bisa nduwa napa sing pun lumaku enten donya niki? Sinten sing saged nduwa? Sapa sing bisa nduwa keparenging dat sing murweng dat nggih sing nyipta menungsa niku? Nanging apa ora ana dalan pangapura? Pangapura pripun? Yen wong tuwa sing wis dadi lantaraning uripku ana alam donya iki. Nyatane sedane nandhang pasiksan sing gegirisi. Wis wajibe aku tinitah dadi anake lanang. Kudu bela penandhange bapakku Pandhu. Kakang Semar, aku kudu sumusul ana ing Yamanilaka. Kyai Semar, aku wis ora betah. Mendah kaya ngapa penandhange Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu, Kyai. Sampeyan ajeng nusul ngrika
terus kepethuk ngenten. Wong nek lagi bingung nggih ngoten niku sing dieling-eling mung sing dibekteni. Sing dieling-eling mung sing ditresnani. Mbok disaring-saring ditimbang-timbang, endi sing luwih pikoleh. Aja mung waton arep melu mati mung merga wegah kapegatan tresna. Aku kudu piye? Sing tak tindakake kudu apa? Gus, kula tak omong nggih. Ning niki Mang Surasa. Guneme Semar niki Mang Surasa. Sing jeneng menungsa urip niku nek pun diparingi urip teng Marcapada niku kudune sing digayuh sangkan kalih paran. Sangkan paran niku lakone urip utawa jiwa sing mudhun saka kana tekan kene terus kene bali. Saka kene terus rono. Nek wong mlaku mesti saka mburi nyang ngarep tegese ngarep kuwi paran, mburi kuwi sangkan. Lah nek bali diwalik. Ning nek diwalik niku rekoso. Napa-napa niku nek diwalik rekoso. Wong sing wis tuwa ya ora iso bali dadi bocah. Wong wis tuwek ora iso bali dadi bayi njur mlebu weteng meneh terus bali dadi jiwa. Niku mokal pisane kelakon. Arane nggon kuwi mung loro inggih niku kana karo kene. Kana niku tegese alam pati, kene niku nggih nggen donya niki. Kosok baline kene karo kana. Dadi nek saka kana parane rene, saka kene parane rono. Waton mlakune mboten mumpar mampir terus lewengan. Tegese mlaku slewengan niku mlaku sing mboten bener niku mesti tekan kana. Mula kudune wong urip niku kudu sugih pengati-ati. Nggon sing jenenge kene nggih ngalam donya niki akeh godane cepak bilaine. Bima wang kunta kumbu katang kedhe sayonggong kara tandang sulailir gajah sewu meta. Wah. Banjur penemumu piye? Ha kok dadak penemune Semar piye? Sing bener niku ingkang ngraka Ndara Puntadewa. Benere. Sakniki pun pinten-pinten dinten. Mempen wonten ing Sanggar Palanggatan. Tarak Brata Matiraga meminta dhateng panguwasaning kang akarya jagat. Boten sanes namung mamrih swarganipun ingkang Rama lan ingkang Ibu. Wah. Layak to layak. Katone pirang-pirang dina ora ana pasewakan. Jebul marep kakangku mempen semedi ingkang ginayuh suwargane Rama lan Ibu. Kakang Semar, yen ngono aku kudu melu gumregut mbangun tapa lan semedi murih kayiwananing Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Nggih. Niku sipating anak sing mulur nalare kudu mikul dhuwur mendem jero. Sak mboten-mbotenipun mang jaga lekasing ing Raka Ndara Puntadewa. Lang-lang ramyane ingkang sasangka kumenyar mangrengkara mengkuri. Nangken tanpa siring.
kiri-kiri kapoto
Pandhawa tata ketiwisaya indriyaksa sara maruta awana pana margana kawulaku kabeh. Gak cangkeme ora. Apa pake? Ora apa pake? Pet-pet apa pake? Ngembet pake. Ya, telah apa? Pake. Weh, ana apa, Bapa? Bapa Sang Hyang Bathara Kala. Ora suwe meneh bakal oleh pangan. Coba iki sing tak arep-arep. Lah. Bareng wis dibuka terus mak biyuk panganan. Rumangsaku kok bendina kok oleh pangan. Ngantek tak rewangi nusul tekan kene. Pangan saka ngendi, Pak? Weh, pangan saka ngendi, Bapa? Wis ana trompong-trompong pepadang saka nagara Ngastina. Ya mung pastining janji. Mung kari ngenteni besok kapan ning wis ora suwe saka wektu iki. Waduh, aku melu mangan. Aku melu mangan. Aku lah mangan Kurawa aku ora gelem. Kurawa iwake ora enak. Kurawa alot. Aku mang iwake Durmagati. Bapakku mau iwake Citraksima. Weh, dudu soto Kurawa sing mbok pangan. Menengo ya, Nggen. Wis dadi kewajibaning Bathara Kala lamun titi mangsa iki kowe kabeh kudu mangan. Iya, Bapak. Iya, Bapak. Padha minggir rene. Sapa sing teko kowe? Lakuning Kurawa nguni atine Sang Bimanyu kelan citra tandya setyake kelan citra uladal Patih Sengkuni kang teko ing kene. Iya. Ukulun aku ngaturake pangabekti mugi katur. Iya, tak tampa gawe gedhening atiku Sengkuni. Wis tak arep-arep tekamu Suman. Iya. Ukulun sadurung aku nyuwun pangapura.
Malah kapara dina iki aku mung kepengin nanjihake perkara ora liya bab panyuwune anak Angger Prabu Suyudana ingkang wis kepungkur. Ora liya ngilangi klilip sapa kang dadi kliliping Sata Kurawa ora liya ya mung para Pandhawa. Mula kang saka iku Sang Pukulun Bathara Kala kadiparan mongko nyatane Sata Kurawa wis saguh kabeh bebanane. Apa wae bakal tak eloki. Apa wae bakal tak eloni. Apa dawuhmu bakal tak turuti. Oh ladalah kowe aja semelang. Wis sawetara dina Kanjeng Ibu Betari Durga wis munggah menyang Kayangan Jonggring Saloka. Kiraku patining para Pandhawa suwe mijet wae ngrantimpol pinecok gudir pinendhung. Ora suwe maneh Pandhawa mesti teka pati sun. Waduh ngaturake gunging panuwun. Ngaturake gunging panuwun tenan Sang Hyang Kala. Wah, yen ngono ora susah dadak nyambat sapa-sapa. Ora suwe maneh klilip Ngastina mesti bakal ilang saka lumahing Bantala. Iya. Ning ya kowe kudu eling apa janjimu. Iya. Besok patine Sata Kurawa lan uga Harya Suman ora bakal wegah melu Sang Hyang Betari Durga apa dene Bathara Kala. Kowe sing tak jaluk sengkuni. Banjur karepmu piye? Iya, tak seranti sawetara wektu nanging aja nganti kowe karo Betari Durga mblenjani janji ora bakal sumat. Beda mawur mangawur-wurahan dengarane ngajurit kong maguru kong sotetek kaya butula kowe wis ngerti kabeh to nak. Iya bapak, iya bapak, iya bapak, iya bapak, Pak Tobat, iya bapak, aku ndang mangan, ya bapak. Weh aku nek mangan pilih rempelo, aku nek mangan pilih pupu, brutu. Weh brutune iki dienggo sing tuwa, aja cah nom mangan brutu. Wong nom ki nek kokean brutu ndak lalen. Iya ya bapak iya sing padha prayitna ngati-ati tutno lakuku. Ayo ndang mangkat gig. Ndang mangkat. Iya.
Wegik mangkat ya. Ya mangkat. Mangkat ya, Kung. Hus. Ora paringi. Whoa! Whoa!
meneng wening menep ing raos risang Yudhistira ya Sang Prabu Puntadewa sedakep suku juga nutupi babahan Hawa Sanga ingkang pinandheng amung pucuk ing grana kusika winawas klebu wetuning napas mewah nupus jumeneng yayah hangampil kaiping Bathara linantik manjing madyan ingkang Bajra Hirawana persasat ingkang ngalingi wis kaliling wanganing rasa jati tumlawung keksi sagung jagat nglangut tanpa tepi ngrakit kang pramana jati nenggih jatining paningaling batin Sang Yudhistira maweh daya pangaribawa ing antariksa jumegluk akarya gara-gara belah mega nganan miwah ngiring satemahan dadekake gegering kayangan jonggring salaka Dewa Nyugata marang sureng prang ngudan harum para hapsari tumonton mring Sang Dwija katan kewan ing lakonira tan hantuk samyamyat rengganing prabota roning kadhep kumlap lir pangawening Sang Dwija lunging kadung malengkung kadyubing maruta manda
Bagong ilaheng awit namastu namasidam. Aja kaget ditahulun nger. Bima Sena Arjuna lan sira kembar. Dene ulun Bathara Yama dipati ingkang Jawantah ing kene kulup. Wah. Bagya sarawuhmu Bathara Yama dipati. Iya ya Werkudara niring sambekala. Pangabekti kula mugi katur Sang Hyang Bathara Yama. Iya ya Janaka, pangestuku tampanana Arjuna kapundi nggih jimat paribeh andayanana kasantosan pukulun. Ram paduka pukulun kula pun ngaturaken pangabekti. Pukulun pun sedewa ngaturaken sembah. Iya ya kembar. Pinten lan tansen ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kawula nggih dat kapundi? Mundi dawuh paduka pukulun. Ana wigati apa rawuhmu Bathara Yama dipati durung suwi. Werkudara sumurupa. Sayektine waleh-waleh apa titi mangsa iki. Rawuh ulun ing kene ora ana liya mundi dawuh saka Sang Hyang Jagat Giripati. Kinen miji marang sumbring gara-gara. Mongko wis kacetha gara-gara gung gegirising kang tumanduk ing kayangan Jonggring Salaka disababake tuwa saka pangaribawane kang bangun teki. Yoga Brata meleng semeding kene ora ana liya kejaba pambayuning Pandhawa yaiku kakangmu si Puntadewa ya si Yudhistira. Mula kang iku nggih Bima Sena Arjuna lan kembar Lelanana titi mangsa iki. Reh ning nyata antuk pidana saka ratuning dewa dina iki Puntadewa. Kudu tak gawa menyang kayangan Jonggring Salaka bareng sak lakuku. Jatrisang kabirang wuri nangkul ginempet kempet. Dosa ngertnaning bawana. Wah. Apa dosa kluputane mbarep kakangku bakal dipidana. Genturing Yoga Brata mantenging semedi kuwong goncang jagat kayangan. Puntadewa wis kumawani gawe herking bawana. Wong tapa semedi kuwi mesti duwe gegayuhan. Gegayuhan sing dituku kanthi laku prihatin kena ngapa disalahke. Duwe gegayuhan kena ning aja gawe kapitunan. Nggone manekung Yudhistira gawe gara-gara nyundul kayangan Jonggring Salaka. Yen sing digayuh babakan sing kasat mata mesti mawa rumagang ing awak. Makarya tumandang bau suku. Nanging gandeng sing digayuh kahanan gaib. Alam pati sing ora kasat mata. Mula sing makarti Pancandriya lan pangestine. Wah. Yen ngono apa sing digayuh dening Puntadewa? Yen kowe dewa mestine wis kita kudu ora takon. Ngerti yo. Pandhawa saiki wis nyawiji tekate nggone nggayuh swargane bapakku Pandhu lan Babu Madrim. Biswa mentas saka ing pasiksan Yamanilaka. Oh, dalah. Kowe aja gumampang Werkudara. Kowe aja gampangke awit paukuman tumrap Pandhu saiki durung paja-paja rampung. Manut kapitayane Werkudara paukumane bapakku Pandhu bisa rampung. Saora-orane enteng merga saka pandungane anak ingkang tansah nyuwunake pangapura menyang wong tuane sing wis ora ana. Najan anak duwe wajib ndongake wong tuwa, nanging ngerti yo Pandhu gegeden dosa. Mula Pandhu disikara merga kluputane kumawani numpak titihane Bathara Guru ingkang ateges ngina marang pangwasaning dewa. Golek ana sak donya iki ngendi ana ratu sing kumawani celandhakan murang tata. Wani marang pangwasaning Bathara ingkang nguwasani jagat Triloko.
sedenge ratu sing wis gedhe lelabuhane wae dewa maringi ganjaran nanging ora ana ratu sing gedhe lelabuhane wani karo Bathara Guru. Yen perkara lelabuhan kiraku bapakku Pandhu wis labuh menyang dewa. Nalika kayangan dirabasa dening ratu sing jenenge Nagapaya. Apa wis timbang antarane paksesane bapakku? Apa dene lelabuhane wong tuaku? Pangrasa ulun saiki wis timbang. Pandhu mung kari nampa wae ing pakartine. Mula kowe aja memalangi apa ingkang dadi sedyaning Bathara Yama Dipati. Yen ngono kapan watese? Watese paripurna bapakku Pandhu nggone disiksa dening dewa. Kabeh manut ana astane paman pukulen Bathara Guru. Yen mung manut sing duwe panguwasa, bisa-bisa ora adil. Watone mung nganggo kira-kira luwih-luwih yen dasar rasa gething keburu sengit. Ora. Dewa ki ora nganggo kira-kira. Ulun niki teka kene mung didhawuhi nimbali kaki Puntadewa kuwi aja memalangi. Pandhawa kuwi raga 5 jiwa siji. Yen barep kakangku mati tegese Werkudara melu mati. Janaka melu mati kembar semono uga. Mula timbang barep kakangku sing minangka wakile bapakku sing wis ora ana. Werkudara Janaka karo kembar sing arep makili gage gawanen yang kayangan pidananen aku. Pukulun Yama kula ugi nderek dhateng kayang. Nggih. Malah kapara kula kemawon ingkang pejah, kula kemawon ingkang dipun siksa pukulun. Kowe wis krungu guneme. Pandhawa raga 5 jiwa siji timbang bar kakangku sing mati. Ayo. Werkudara sak adi-adine patenana wae. Sing tak timbali iki Puntadewa nek tekan kayangan sing mara bocah papat. Werkudara Permadi kembar aku mengko dadi apa? Mengko aku sing nanggung. Dewangkara kingken Wermanguswa kang layon denya ilang memanise wadananira layu kumelku cemrah maratani marang sariranipun. Aduh Raden Werkudara, Yayi Janaka lan kembar destun temen sugeng mudine banget mbon nglabuh marang Kadang Werda. Sinuwun nyuwun pangapunten. Oh
Hangrangkul bangke anira ingkang raka hanenggih garwanata ngamarta Dewi Drupadi tambuh ing raos kaya binelah cantunge